Kocapanipun ing peduduhan kalih Cimanuk Dharma Ayu Nagari pun medal Sri Kandi Pinilih ingkang kasebat Ratu Pangersa. Ratu Pangersa Acimate wong Dharma Ayu lumampah ning pinggiran ewu pekewu kang dadi lakon langlange kang dadi daru wis kudune wis lakone pasti dibuaya aja kaget lan aja geger bakal digerakan jaga kula pamit lan kula pasrahaken teng sampeyan teka ke dalem ning baktine balik oleh wong kenang